Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ceritane bangun jalan bos, gerakan dan desa jalan babadian sing anu babadi suket sing ganco enek mada bos. Biar nempes. Ya wih, mina anu nempes ya. Jika dia nangsang ini. Ya kok isaku lho kene perses kok. Super ses sih aman. Ya kuwi lho sing nyuwantol nggo suket ya. Di kono wih, karo kono kae. Karena sedar gak wih. Songo le. Doyok oleh. Songone mek kuprang. Iku ora sing ngono anu ya. Ingat digempur ora? Enggak. Bojo. Paling karek menut ngomong wih. Arek ku ini ilang ngene. Karek kulit nongkon. Padas sih. Ini menake tinggal lho. Padha karo tak anu karo. Kang Jon. Tak kira wis bar agak tangi aku. Bebas ya katok ya samdun rono kok. Dalam jujik no yang kok tak pae. Terima kasih ya. Ora doyan wi. Doyan Mbah, dong apa? Ora doyan no. Kokulan Mbah. Lho Mbah tak kene dalan lho. Ya Mbah, kowe Mbah. Terima kasih. Ngene iki wis apik ukur-ukur nih. Ki numpak motor merem wis teko. Wis teko anding omahe Polan kono. Kalenan guys jegur, seneng kopi. Lagi tangi. Ya boleh. Atin. Biar medhot ya. Oh ya, harga ikan lho, gak. Tapi bu melok ora. Ono bos jadi nggih kerja bakti. Nggih dalan. Enggak. Ki rencana ki arep dicor. Rencana tapi iki diganconi sik. Dingkon sik. Heeh. Berarti acara gak watu ki gak iso lek iki. Iya. Ngecer nggih wedi ya. Golekne watu terus nek iki langsung di bekesteng kaya anu. Klothok. Natane watu nah ya Reno iki. Iki gak langsung. Iki cara menit dandani. Pasire terus takon nganggo sik gak seneng aku. Tapi iso minggu ngarep. Rata minggu kang wis. Sementara nek masalah ngono kuwi kok kuwi watu sak menit-menit. Apa wis? Oleh sete tapi langsung apet dong. Aja dodolan. Waduh. Apa lek nawi? Anu dhuwur bos ya. Rokok isih. Dapat belum teko kene langsung. Yo montore kuwi ya, sok ngekon sopone teko kene. Metu alas ini. 500 sih saret. Kuwi nek anu sumben. Nek wis jalan kono di darani dandani wong mek telo. Awake dhewe urunang tuku saret apa pira dirane kene. Kayak iki menak iki ya. Bisa ruwi. Matu ora? Terus anu kene. Tuku saret apa pira dirane kene kae, Mato dadi gak ngusui munggah. Pasire Untuk ono gak. Lah iya gak mesti ambles gak ngono lho. Ora. Yang nggawa tela ora. Yagot pasire. Ngene aja bebek. Yo nggawa Mas sik aja nggo balen pindho. Go pindu kan yo oke ae. Kon go pirang gibik ngono ndak? Tolong gitu setengah. Umumnya nek retreat kan padang
Durung wis setengah wis kuat. Wes. Kan nek. Masih. Ngopi. Kalau iso lho Mbah. Iya bos, dandan dalan ki lho. Dandalannya. Bangkel bos, ben iso ses ngono. Iya to medun seluruh. Wani lembur bengi. Lala bengi wani to, Mbah. wis cor-coran lembur wani. Ala lagi bengi wani iki. Udan nang lembur. Oh, tetes labuh wani tang ronane rene critane ora. Ora kae dalan desa sing desa kemarin. Tarit lho. Heeh. Dalan sing iso. Ora iso wi. Enggak. Kira munggah tak arep mudhun lho wis. Nah, Motorku wis tak lolon go munggah. Itu hujan lah. Soale nek biasa Nek meteng gak oleh. Ya dong tengguli kuwi lho. iya nggih, Mbak. Apa namanya? Ding jati sing nomor kuwi. Don jati. Ulen iki biyen. Wone don lentara sing cebukan wi. Lucu lho dah. Dur dalan iki. Endi to? Yo Suwi. hujan aku. Ngemas. Bos gerakan bos. Kerja bakti. Masa gurih berarti? Biasane lho. Enak gelas kok. Kan bos nggo apa kulit kecap apa beda ya. Kira kulit Kecot apa piye to? Kulit jeruk apa langsung mritik. Lan sik. Tehmu ke bombe, Yus. kon wis apa engko? Dombe sik. Iki awake dhewe iki nyambut gawe ning kene iki wis ora nggo taker ki awake dhewe kesem mulih. Katake jam-jaman ora Garian. gariang kuat sire awake dhewe kesel mulih. Ini barang batore. Ngene amak batore yo. Mulai dhewe seneng akeh. Aku arep ngaret tapi engko Padha iki ngarep nanti. Ya ngaret rombon. lho wong duwe dus piye dadi rene duse ya suwung. Iya to. Iya iya. Empuk ati. Kuwi nek aku gancuk kok lalah padas sih empuk kabeh wi. Ora nek sing atos. Kuwi untune tenan. Tugelang untuk bego kae lho di. Foto kono kae, Bang. Masa guang di? Guang apa-apa wi guang. Ala wong pandhe sih urip kok. Wis sing menul mesti san wi. Heeh. Empuk terak gancuk karo lawe tatas nek kuwi. Ya kleru dine kok kono kuwi. Belum adem ngono gawe kok gancuk boyo elek yanto engko. Mandere. Togon tak tenan. Guangane sing isine tengah. Undi-undine. Kata-kata hari ini Jos. jos ya. Aku manko. Anu ka. Sorry. Apa? Godhong telo sing pangono lho. Oh nang mulih. Ora oleh wi tak Nek wae. nggonku ka lho. Endi to? Kono. Ula-ula. Enggak. Wah, ula-ula gampang kok. Jos tenan Tut iki. tut. Tet ya, tet bos. Kalian kabeh. Dari jadi iki potongnya padha lesu. Golek panganan. Kayak kok malih mah kan ketok rada ada gak cangkem gedean ngono. Pas lambe ombo ketahuan ya malah di Sumeda. Jadi tutup tahu sama riciran terbegu nggih. Nanti ya. Cangkeme Begu ngaret tuh sang, cah di rajo. Apa? Ciran. Babat ngisor ini tutup tawan terus begu mulai. Waduh. Kok iso. Era mang. Ilang ya. Nanti to rokoke wi. Rokok di Jumat. Jumetno.
kayak ketua yang masa. Mau jikon santos nggo. Sedotane ngapi kok. Gah. Wen atos yo moh kok. Mau ki. Sempu. Sempu yo ora rokok to kok. Ki atos sedotane angel aku lho sapal. Moh wi padha ae. Sal. Iki lho. Udah karena. Ya. Udah gombah anu. Lha jenenge ngebak telur ya geran. Beni wis gede kanan. Wis sawi kae. Patranange wong jos kabeh, wedane awake dhewe. Duwe rukun kono. Nang dhewe kan gak. Gong wis kompak iki gara-garane apa aku ki lho malah iki. Ket aku. Ngono lho. Kita wis kompake aku lho. Kompak. Kurang. Sajane kurang ketoke. Kopi yo kurang kental ngono. Kurang kental. Sego ya kurang anu apa sambel ya. Kurang sambel pedes. Segone ra sambel. Kira dipek ora? Apa? Ora sapa wis corek ngamuk. Maksud di barang lho. Ngono malah gledek. Tenan apa iki? Ndak ketemu yo. Tapi aja glentek kabeh. Jam mancing kae katok kowe. Apa jadi tinggal acarane kerja bakti nggih dalan iki. Soale sing paling angel sing paling Ya. Tadi misalnya ondong-ondong enggak? iki lho jalan Menuju tol. kono muni wong usul jagung. Jagung jalan tol. Terus motor yang kene iki anggere gaduh kok ngisor simpangan sing tok medun terus medun ngiwangi mundur nggeret. Gak iso simpangan dadi tombo. Lah engko sekalian mingko. Di kono pasir urunan per warga kan 100 to. Nah, mingko ditembang pasir karo semen. Per warga 100. Iya, per kakak. Per kakak nanti duit langsung bayar gitu. Iya, Cash. Langsung cash ya. Transfer gak kena transfer. Anu nggih anu keris lah. Ata nggih kris ya. Kayak masuk toh. Anu buah soalnya jalan satu-satunya sing kanggo Anu golek sandang pangan ya. Golek sandang pangan ekonomi. kanggo alasan maksudnya. Iki rencana ditembusno sing dalan desa sing Kita kok tembus Ditembus Kadut. katok. Wah, sing itu sing Duh, ya bener. Katok joso. Bener. Ki tembus. Goro to. Ngalor Bojonegoro. Mbah, tucukno kono dhuwur. Masuk malah Bojonegoro. Goro. Pesisir kidul. iki Bojonegoro. Ki awake sing Bojonegoro. Rencanane men ki ditembusno Medun Bojonegoro. Langsung tembus. Tembus, Bos. Awake nggih jalan dhewe ning kene ae. Ono iki kegiatan hari ini cuma awake dhewe kerja bakti ngikuti lingkungan. Mau dadi wong dhewe ya. Oke. Ben gak kerinpo. Ini bangkel-bangkel lho Kak. Awake dhewe wis lowong. Yo sing berangkat Tapi ngomongnya nek bangkelno awake dhewe rada dikongkone ya Kak. Berarti barang angel aku ngongkone misal aku tau usung dhewe. Ya Pak. disungi dhewe. Ya bos ya bisa ya mau nek iki setahun dadi bos pisan. Terus wis dadi kuliner. Ya aku tukang bangkel. Nah, apa padha to iki wentung. Dene anu les Ibrahim. Wentung lho. Lah, wentung. Demegan cok pisan. Iki apa ta mlentung kabeh iki? Iki mentung itu les Bambang karo kecap di bangkel. Oke, terima kasih yang sudah menonton videoku. Tetap asoy. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.